Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa semuanya. Kali ini Mbak Isma ape mulai pemasangan dekor pemirsa. Ini Mbak Deni sek ngemi anaknya pemirsa. HP ini kok macet-macet ya? Loh, kenapa ini? Mulai disebul pemirsa balonnya. Iwes mulai ditiup pemirsa, mau pemasangan dekor. Dipasang ambek Pak Riko. Enek balone, terus enek tulisan Happy Birthday, Ferry. Kok balone swabel nggo apa? Balonnya pemirsa bakal dipasang ning kono dekore. Bisa melembung ora? Petentangan pemirsa di sebuli dewi petentangan Mbak Isma anu apa jenenge mau nyebul di nek gondongan kok loro pemirsa jadi gue kumpul gak iso nek gue kumpul. Dipasang dewi mbak Pak Riko terus dikei apa nih ya nganggu geleber nganggu layar biru tenda biru. Si akeh kuwi ya, lho. Si akeh pemirsa. Wis ngono kuwi pemirsa, matur nuwun banyak karo Mbak Susi sing merayakan ulang tahunnya si Ferry pemirsa. Di tahap selanjutnya pemasangan dekor sing sederhana ini. Ini gondongan ya, nyebul sak ngono kae. Balone wis ditiupi. Happy birthday. Dengan seneng pora pi ulang tahun iya dong. Pemasangannya lagi mumet pemirsa. Pak Riko ya rum tahu masang ngono ki mbah mudeng bora. Angger-angger dadi pasang ditemplekno nak wis timbang karena nanggu apa? Apa kewer-kewer ya? Nanggu solasi ya wis templek-templek nang ngono. Ora mudeng pemirsa, soalnya ora tau duwe acara ngene iki lagi pisah ngene iki masang ya lagi iki. Dadi delok petunjuk kon. Gak delok petunjuk. Ngawur gak delok petunjuk kok YouTube pokok Google ya gak usah. Nah dia awak kak kulhu dia awak karo Pak Riko awas wen wenek rada di para kendol kendol kabe ya anginnya lagi banter pemirsa ini. Iki lagi persiapan meniup balon-balonnya terus direnteng kok ditemplek no pemirsa barikin kok nyebul balon kok sing balon kuwi kuwi lho 10 kok nyebul nganggo apa kuwi dikumpul ae abape ben gak entek engko nek nyebul kuwi ngene iki dipasange ngono pemirsa
Neng dure glebere apa neng jerone glebere? Hah? Kuwi kata apa? Jerone. Glebere mok cilik, nganggo glebel layar rak wis. Glebere kurang. Jan iki mang gaweke ning isor ngene ya, gak ning dingklik ngene iki. Ayo, ya. Happy birthday. Ana ngisor ya, Ma. Saya mulai apa dipasang dekore dan sing langit dadi yo wong loro iki seneng tempat. Iki jane iki lho. Iki coba. Anu iki mari coba pasang se. Iku ae. Pasang se iki se kurang yo. Iki rawi-rawi. Itu ora jelas kok. Rawi-rawi. Rimi-rimi. Kok tak gak ora. Bagi pemasangan dekor yang sangat ruwet, Mbah P3 mobil piye? Mbak Ismayu lagi roh iki merai apa pokok katrok ya. Jame dicipuk sik. Terus apa nih sing botak hati? Engko masang riwi-riwi sik, baru terus happy birthday sik. Baru terus namane Peri, terus balone dicepul. Oh, jajah pemirsa. Kalau ngeluh perkara ngono aneh, gedeke ombu gleberit. Sak paket mok sak ngono isine, gak ero dikira panjang, ternyata pendek. Iki Mbak Isma bar metu pemirsa, golek tambahan dekor terus apa balon. Balone kurang pemirsa gak enek warna kae dadi ditambahi warna sendiri, ditambahi warna putih pemirsa. Halo, uang jangan kursi. Ini wis so.
Mbak Deni anu pemirsa lagi iwut podo. Mbak Deni yo. Anu ngeloloni masak. Apa acara bencang apa acara? Mbak Esma, Ape, pemirsa. Mana ngalem ngalem gebek ngenean. Kotak sukno. Ini. Deni punya acara sendiri sama masak pemirsa tadi ya setelah itu membantu Pak Bu diri iki kok lemes nih contohnya nih paling suwe ngulim apa yang muntah wih Mas Riko nyebul nganggo tenaga angin angin dhewe kok nganggo kumpul mung gondongen nyebul pirang-pirang kandhane ngeyel ora ambekane wis jadi pemirsa happy birthday Ferry yang ke-4 tahun karek nyebul balon-balone pemirsa ambek sing dekor tengah iki nganggo abang ijo ngono kuwi iki Mbak Isma lagi mengelem ya saya tak sukno dan meraih ini posisi kedua ibu mentasi gombal
Nanti kalau bedos gimana itu? Kalau pedas gimana itu? Happy birthday. Bantu Mbak Dian. Dikumpul Pak Tiko. Per, coba genjong anane. Turu mang. Ada segede-gedean menek golek dos lo ya. Gede-gede mana? Adi pas iya coyo. Pas apa ini? Happy birthday. Mbak Isma. Halo pemirsa, penekan karo Mbak Dian tok pemirsa.
gene sing bantu Pak itu pergi. Ayo les kok cewek koyo wedok yo iso dadi lanang. Wis. Iki mbak iso masang kene. Wis tak ketok. Wis sip. Mulai iki mangreso ngenteni-ngenteni pemirsa. Pemirsa bakal dikei balon yang tengah lho. Ki mau penekane Mbak digarap Mbak Dian ambek Mbak Isma sendiri. Emang Pak Riko kok Pak Riko sing tukang bagian masang balon dipasang ke bengi ae pemirsa soalnya balonnya padha meledos. Wis yo kita hap neh menek-neh rung rampung kae. Kole akeh pemirsa. Iki tripodnya dipindah tempat soalnya gene sing nyuting dadi nganggone tripod. Mbak Deni yo duwe kesibukan sendiri dadi gak iso bantu pemirsa. Wong iki lagi goreng-goreng tempe mbok-mbok goreng kerupuk ngeloni yo an pemirsa. Soale bareng gitu. Utowo iki enek Mbak Dian ning kene dadi iso bantu Mbak Isma. Calon adik ipar. Calon adik ipar pemirsa. Udah kayak terasa kakak sendiri. Dulur iki yo sendiri Mbak Isma. Yes. Ya, lanjut. Semangat buat anak lanang pemirsa. Iku ya dikai. Kene gak kelewat gak ya? Lanjut tengah tok. Karet tinggalane lho. Kae kok ngono ya, Bu. Nah, satu lagi nanti sini. Sret. Wes sip. Balon, ya balon kene sok balon. Sok dikasih iki. Ibu dipasang ngene. Ayo, sini sik. Sini sik. Kuning juga, kok sini-sini merah. Isomaku. Heeh. Sono to istirahat kali saenane-enane.
Oyong-oyongan jinglek iki geret rono geret kene. Jinglek nganti sambat pemisah. Masih nem. Yo. Diawan pemirsa. Potong-potong langsung, Mbak. Heeh. Potong. Wis ben dewe lah. Pemirsa, kontennya ditutup bae iki gak iso berkelanjutan sampai tuntas. Pokoke mas sesuk dadine koyo piye langsung di syuting nang meneh. Iki soale Pak Riko nyambi ape metu golek dhuwit pemirsa. Dadine balone dipasange dadak ae padha mbledhos dadine wong. Wis menawi pemirsa iki Mbak Isma ape mulai ngelem-ngelem kuwi sing dipasang pisan sesuk dadine koyo piye langsung ditonton nengok konten selanjutnya ya pemirsa. Wis menawi Mbak Isma pamit nek klera-klerune Mbak Isma sak keluarga disepuro sing akeh wis terima kasih banyak sing wis like, comment and subscribe. Wis selalu jumpa Mbak Deni Mbak Isma ngek semangat masukan matur nuwun pemirsa. Khususnya buat Mbak Susi yang sudah merayakan ulang tahunnya Ferry, terima kasih banyak, semoga diparingi sehat, rezekinya tambah lancar, amin. Mbak Isma pamit, becek kita lo ketolak, jadi orang api aja santai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.